sumur pemimpin jujur negarane mesti makmur pemimpin jujur negarane mesti makmur tanda arum cahyane angan wong sudah bangun kalau sekar melati berkas kaya pinolas pindok kalender sono dembene kang amoran ramah loro cahyane angon wong suda kembang menur kalau sekar melati berkas kaya pinulas pindok kelaikan sono dembene kang amolan remah loro asmara kembang ngepring narayana mlebu maling putri konangan bapak hormati ya bapak maling putri konangan bambang hormati akan uang sudah dapat motor kalau sekar melati berkas kaya pinolas pindok kelaikan sono dembene kang amolan ramah loro asmara Bang balung padel halo halo orang gelem kalau asem bosok gelem dur kesusu
sabare wayang api manyo ora bisa matur ayo padha sebaya Gusti kang pemaring jeneng sewa kalen pesone apura kaya wonten lemah kawula apura kaya wonten lemah kawula apura kaya wonten lemah kawula macan mangan bekam bocah ganong kalia bebra wis
Ayo
turut hati dari mana terangnya cinta dari mata turut hati carita hati andai rasa Prabu sosro Soto Rindu maur awur-awur rahat terang-arang
Karya
Siap Mas. Ya, alon-alon. Ya semaput. Namboro ing awang-awang anglamut bebasan tanpa tapi tukul mumbar gagasan satemati kowo ngimpi
Hari mengumumkan sudah ditemukan satu buah kunci motor. Monggo yang merasa kehilangan kunci motor Honda tanpa gantungan ya. Yang merasa kehilangan monggo. Nanti bisa mengambil di saya nggih. Ampun nganti lali kok tak bawa mulai. Monggo diraba-raba sakunya siapa tahu motor Anda yang Ono request Mbak. Mbok mesem. Bendrong. Hey, ya. Ha.
Yuk, yuk. Tuku epan wong anom ketika kelan Ketanop binoroyo nomor kumarin Kutu marang Gusti kang mepan Kutu marang Gusti kang mepan Kutu marang Gusti kang mepan Kutu marang Gusti kang mepan
Terus saya ngapain yo? Ae,